Mas Eko matur nuwun. Kanggo dulur-dulur Suriname, aku matur suwun banget dino iki iso ketemu aku ning kene kabeh. Sing biyen wis tau ketemu aku nalika ning Suriname kurang luwih aku ora ana iki sono 7 taun 8 taun aku ora teko Suriname. Iya Pak ya. Kagem ibu-ibu sedaya, mas-mas, siwa mamang kabeh sedulurku kabeh sing Suriname sing ana ning kene. Saben ana wong Suriname utawa sedulur-dulurku Suriname teko Indonesia mesti tak tampa kaya mengkene iki ya. Iki ya bener ya. Kabeh wae, ora pilih-pilih. Amarga aku nek ning Suriname mbiyen ning ndi wae mesti diampirke dijak mangan, ayo Didi mangan ning omahku, mangan ning omahku, mangan ning omahku. Mula saka kuwi ora pedhot anggone seduluranku karo sliramu kabeh. Samben teko ning kene besok aja lali ngebel aku utawa ngabari aku lewat Riki. Matur nuwun. Tepuk tangan kanggo wong Suriname, plus Suriname dulu. Saiki nyanyi lagu Hello Sayang dhisik. Yo. Ana sing priyari? Ana sing priyari dina iki? Ora ana. Kanggo apa? Sabar dulu. Ya. Rodo santai. Ya, dulu. Iki karepe komputer Suriname, dadi wong-wong sing seneng lagu-lagune Didik Kempot nganti kapan wae ora bakal lali. Mesti nek teko nang Indonesia golek Didik Kempot ya. Suriname pancene luar biasa kanggo wong Jawa. Yo. Yo. Tara. Golek dhisik. Iki sing arep dangsi ning kene yaitu iki mangkus diomongi bojone si kanggo mau anake Trisman Ralim uga ngebel aku. Enrique sing saiki ana Suriname. Adine teko ning kene iki aku ngerti, sibune bareng ana ning kene. Trisman Ralim penyanyi Suriname sing tak senengi, suarane apik banget mbiyen, ya. Yuk. Kowe kabarmu lampune dia pateni. Hello sayang, opo isih eling suaraku, suwe tenang rasane aku go kirim kabar kramet kanggo dulur-dulur sing ana Suriname sing dina iki ora iso melu ning negara Indonesia utawa ning Solo. Tak dongake tahun ngarep dulur-dulur Suriname kabeh akeh rezekine iso tilik ning nggone mbambake ning Indonesia. Matur nuwun. Ketemu
kangge kelingan biyen. Apa? Jaluk apa? Piring pecah? Piring pecah. Iki lagu iki senengane wong-wong Suriname mbiyen nek gawe suning kono mbiyen iki. Saiki ketemu wis padha rodok tuweke kabeh iki ya. Tuwa ora apa-apa, sing penting isih teranga kabeh ya. Ya. Ge apa to salahku? Eling lagu iki. Piring pecah. Paribasane omah-omah ora ana tentreme. Saiki tentrem wis teko Indonesia, wis tekan iso ketemu mbiyen simbah awake dhewe mbiyen ya ning kene iki. Ana sing ning Solo, Surabaya, Tulungagung, Kediri, Holan, Wonosobo, Kebumen, Banyumas, ana Madura, wong Jawa akeh saka Indonesia. Iki sing nggon media wae wong Solo. Nek wong Suriname akeh sing ngomong ora ngene akeh mesti akeh ora ado saka wong Solo kene. Nek ngomongi aku ora ngono kuwi, wong Solo ngomong ora ngono kuwi. Nek ngomong gak iki mesti Surabaya wong etanan ya. Ayo. Durung ketemu digoleki sik, ndelike nang ndi? Mas Eko? Rene dhisik. Iki ana welingan. Iki sesok leh mulih ning nggone negara Suriname kapan Ibu? Isih ning Solo pirang dina? Sedina rong dina? Hah? Seminggu dolan ning Solo. Sesok wis ikhlas ta ning Solo. Surabaya Solo 6 jam 7 jam mau bus. Piye Mas Didi? Sesok dulur-dulur wis ninggal ke Solo. Oh iya. Teruske pengen goleki nggon-nggone simbah mbiyen. Ana sing ning Surabaya, Madiun. Iya. Solo, Jogja. Solokerto, Wonogiri. Iya. Akeh wong Jawa. Alhamdulillah, muga-muga iso ketemu sedulur-dulurku kene kabeh. Sampean aku yo melu seneng, melu bunga. Sesok yen sampean melaku nang Surabaya. Surabaya. Selamat rahayu tekan panggonane. Iya, iku. Iki di syuting. Heeh, oh, Mas. Nek sesuk dadi ya tak titip kowe iki. Iya. Ning nek sesuk urung iso dadi ra kok sesuk kok. Joko. Iso. Sesuk ditusul kowe mulai jam piro? Wah, tengah wolu iso ora dadi. Jam 8. Ya tekan Joko engko sing gawe. Engko sing gawe editing iki si Joko ya. Bocahku sing kerja kaya awake dhewe iki. Iya, ya. Ayo lagu nyanyi sik dansi meneh. Ayo dansi meneh Bapak Ibu ya. Mumpung ketemu Mas Didi Kempot ning Solo ya. Ayo dansa-dansa. Ayo. Aku nek nyanyi lagu iki kelingan yang nis mbiyen iki. Ya. Mesti wong Suriname ngene kabeh mbiyen. Karo nganggo korek karo meces jane. Ben ono kenangan. Ge apa to salahku dosa apa
tenan nasibku koyo alun ing ombak ing banyu. Loro Suriname, Milo Biu Suriname, ojo lari karo Didi Gembot, kesun. Atmatu ati ku iki, perih koyo mangkene. Kowe lunga, ninggal ke apa terus? Terus. Neng ini toh? Ya. Iki mau wis lagu piring pecah wis. Lagu layang kangen. Wis dinyanyekke Yan Velia. Olan aku go arep matur. Aku ning Suriname. Iso dikenal wong sak negara Suriname mergo ora Didi Kempot pinter dhewe ora. Mergo wong Suriname gelem nampa Didi Kempot ning negara Suriname. Lan mesti wae ana sing promo aku ning gone kono. Ana radio lan televisi Garuda sing wingane aku kungu kabar yen Bapak Tommy Raji wis ra ana. Lan kabeh wektu krungu kuwi wong-wong Indonesia sing kenal karo almarhum utawa jenate Pak Raji kabeh padha ngucapake kok sak mono cepete Pak Raji ditunggal lunga, tapi kabeh wong iki mung sak demong lakoni sing dadi pikiranku nganti sprene senajan teng apa Pak Tommy Raji utawa Radio Garuda melu gedhekke Didi Kempot ana ing negara Suriname. Tepuk tangan kanggo Pak Tommy Raji. Ya, matur suwun. Ndongake kanggo wong sing wis ora ana kuwi apik. Ora ana salahe awake dhewe besok mesti bakal ning kono kabeh.
Saiki sing penting dino iki kabeh iso ketemu ning kene. Selamat tekan Indonesia. Sok mben mulih ning negara Suriname kabeh selamat ketemu anak putune ning kono kabeh. Lan semono go bengi iki pokoke aku pengin sampean ning kene seneng mangan-mangan ngombe-ngombe dangsi-dangsi melu nyanyi ya entuk ning kene ya. Oh ana sing ulang tahun. Sing ulang tahun sapa? Wah tak madhep kirene nek anu. Ayo pastor iki ben ngerti. Iki ana sing ulang tahun ning Suriname njaluk dikirim. Iki spesial kanggo Mbak Florin. Jarine dina iki pas ulang tahun. Kula sakniki aku saiki ketemu dulur-dulur Suriname sak meneh. Selamat ulang tahun kanggo Mbak Florin lan riki nggawa kanca-kanca Suriname teko ning kene. Matur suwun. Ya. Wis dikirimke. Sisiran-sisiran tak dulur. Iki lak gawe Mbak. Tanya nyeke lagu sing lagune Kembang Tebu sing ning Mariembor. Sing melu nyanyi ning kene entuk. Dang si meneh bareng iki ya. Aku nek nyanyi lagu iki mesti kelingan jaman ning Suriname. Ana critane historine wong Jawa ning kono kaya ngopo kuwi sing bagi seneng aku. Sesuk dadi iki digowo iki. Kembang tebu sing nang Mariembor ngelingake nalika semono prasetyamu lunga mung sedeno ninggalke iki tanah Jawa nang Suriname. Kowe karo sapa? Aku ngerti dhewe nang arepe mopo. Nang Suriname kowe karo sapa? Nang Mariembor kowe karo sapa? Foto disik saiki foto.
Dit. Sirsiran dit, sirsiran dit. Ya. Abe. Masalah turun. Keduren dit. Oke. Terima kasih. Bagus. Sabi Roy. Dia mana? Nyanyi ke lagu lawas ya. Saya belum ngebibir meneh, jaluk. Ayo. Kak Biro. Ya. Ya. Lagu lawas, ya. Sir-siran, oi. Thank you.
suci ojo nganti tengah wangi mergo yen wangi ngono iso milaeni sirat nyenengake sirat noi yo mumetke beres. Eh, sekarang di sini ganti baca itu Rima Dewi. Ketan panas moro. Ya pisan-pisan to om. Ha ha ha.
Monggo Mas Eko. Ayo toh. Lah kok kowe terus lunga? Peh ora nek bayarane lunga. Oke, iya. Aplaus kanggo main lengo. Iya. Saiki sing singi-singi bocah wedok ya. Bocah wedok ya. Ya ben samsaya suasanane samsaya seneng ya. Rima, Ervina, ayo rene no. Oh Irma, ayo Irma sik. Ayo Irma, rene Cahayu. Wilujeng dalu Mbak Irma. Wilujeng dalu Kang Mas ingkang paling ganteng dhewe, bagus dhewe. Sing nganggo aksesoris terbaru 2016 untune nganggo spasi. Aja kaya ngono aku isin karo sedulur-sedulurku Suriname kabeh. Iki aku ngomongnya nganggo basa apa? Basa Jawa. Basa Jawa. Ngoko. Ngoko. Ya, cara ngoko. Ora kenal ki ora sayang, aku Irma, ya. Irma. Sayang kuwi karepe tresno. Tresno, oh ora kenal ora tresno. Ora tresno. Aku Irma, Irma kuwi ireng manis. Eh? Bener apa ora? Bener. Karepe dheweke ireng manis, ning nek kanca-kancane ngarani ireng mangka. Dadi samsaya ireng banget ya. Kui kaya anu, buri panci ya lo, mangka, iya. Oh, Mbak Irma iki ya. Yo, salah satu, salah si jining penyanyi, singer, singi, pinter singi-singi ya. Iso singi tapi ora payu. Iya, durung payu. Iya. Tur, Irma iki rondo. Ora rondo, ora, uripe ijen. Uripe ijen. Ora. Sopo sing urung duwe bojo, ana sing urung duwe bojo. Sopo sing gelem? Oh gelem pak. Oh iki, oh. Dek. Ndi. Iki lho adik iki. Ndi. Ini dek, kowe engko nek nyeluk karo Irma, iki karapane Mama Dogi. Hah, aku tadine ngene. Oh no. Ora, ya mong yeah. Iki mong kanggo geguyonan wae. Dheweke ya kabareter, dheweke ya iso lucu. Apa kuwi? Kabareter kuwi pelawak. Kabareter. Oh, Naga. Kabareter. Kabareter. Iya. Kabareter. Kuwi cheer leader. Ngawur wae kabaret. Kabaret sing ngene iki lho, kabaret. Kudu kuwi kuwi cheerleader. Oh, cheerleader. Ya saiki Mbak Irma iki kanggo dulur-dulur Suriname, sampeyan arep nyanyi apa? Arep nyanyi Suketeki ya. Lagune Mas Didi Kempot. Lagune Mas Didi Kempot. Iki ya lagune Mas Didi Kempot. Lagune sing ngene iki. Suketeki sing ana gulumu. Wah, nek kuwi wedhus jenenge. Wong Suketeki kok neng gulu. Ya iki lagune iki spesial aku di Masjid Kempot. Yeah. Dinyanyike Mbak Irma. Iya. Yeah. Sing kepengin dansi ya oleh, hayo podo dansi ora apa-apa. Irama apa? Njaluk irama jaluk caca, apa njaluk apa? Iramane. Iramane njaluk apa? Koplo mudeng ora ya koplo. Koplo sing dienggo salat kae. Kuplo. Oke, kuplo. Irama apa? Om tante, Mas Mbak. Caca yo. Caca. Caca yo. Caca yo. Yo caca yo. Sopo dansi karo aku ayo. Sopo sing gelem dansi karo Mbak Irma. Oh iki. Iki. Tang kinteng kinteng. Kosek. Hu hei ce. Julio. Se. Julio. Julio umure piro. Umure piro Julio. How old are you? How old are you? Aten. 18. Julio, wes tetak apa durung? Eh? Lah kok ditonton tetap apa durung? Lah jek cilik. Lah kok terus pamane durung coba nonton. Wih kok ngono. Wong edan. Oke Julio. Ya. Kakange iki mbiyen di ngepot nang Suriname sinau. Oh iya. Hendrik O.
Enrique. Oh kak, adie apa kakangi? Oh kue adie Enrique. Ya, jenengmu? Podo gantengi. Wah, pancen ganteng tenan Joko Suriname. Bapakmu sing ngendi? Oh bapak wis ninggal. Lah kok bapakku neng kono? Kue karo mae, karo ibu e, mae. Henti, henti mae ibu. Jenengi siapa coba Gus? Oh ibu. Trisna. Trisna, hai Trisna. How had it met you? How dia? Aku iso basa Suriname. Piye piye piye. Julio Milobilo Biyu. Oh. Wah. Apa kuwi artine apa? Ora ngerti yo. Artine apa? Artine kowe seneng kuwi ning dheweke ora seneng kowe. Ya. Oke, ayo Mbak Irma. Ya, suketeki. Suketeki digarap Caca ya Mas ya. Eh, ayo dulur-dulurku Suriname bisa dansi-dansi meneh. Dansi-dansi karo aku ya, Pak. Iya, kowe dansi karo aku. Ayo. Mungkin yae Julio gelem kepengin, gelem ora? Julio dansi karo Oma. Karo Oma. Iki Oma ning Oma ora irama. Ayo. Ayo, oke. Okay. Suketeki. Suketeki. Thank you.
matur kesun Pak Eko. Pak. Pak Eko. Aku kancane Nono. Iki. Oh iya, nek aku mung manis iki kancaku sijine ayu banget. Nah, iki ya Ronda ya. Ayo, ana Irma, kancaku jenenge Rima. Nah. Piye? Kau kembaranku? Kembar, aku kembar, podo, ya twin, ya. Nek aku ireng iki putih, ya. Ayo Rima, ya. Aku raiso lagumu. Iki artis, ya. Iki artis Indonesia, ya. Tes. Podo artis, Mbak. Podo, ya. Podo. Kembar, ya, Mas. Tante, podo. Podo, toh. Podo. Podo. Saya ngomong podo umure dawa. Iya. Sing ora? Sing ora podo umure rodok dawa. Ayo Mbak Irma, saiki apa iki? Nyanyi lagune Mas Didi. Iya, sing ana segara ning Pacitan. Lagu Mas Didi sing anyar. Anyar. Iya. Aku ora iso aku joget wae ya. Iya. Ke dansi karo ndi Hulio mau? Mau Mas e mau. Oh, Hulio lunga. Lah ke. Golek jodoh lho. Jenenge Julio Julio Milo Bilo Biu ngene. Julio Milo Bilo Biu. Aku isone kuwi liyane ora iso. Iya. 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 Eh kowe kenalan sih, kenalan sih. Mom, mom, entuk apa ora? Entuk, entuk apa ora? Aku dadi mantu ya. Iki lagi golek bojo, Mbak Irma iki. Podho iki ya rondo. Malah buka. Jelas. Mong iki rondo ireng, iki rondo putih. Mama foto, foto. Eh, foto, foto. Eh, fotone wong loro wae iki rasane lho. Wong loro wae. Sik aku melu. Ora sah, ora sah. Aku wae, aku wae. Meneh, meneh, meneh. Ya. Aduh ya. Kose, ibumu ndi ibumu? Ibu Tresna, sapa jenenge? Tresna. Oh, Tresna. Tresna. Ibu Tresna gelem duwe mantu aku? Iso gelem? Bu, butuh mantu elek-elekan ora, Bu? Ora apa-apa rupane elek iso golek duwe dhewe. Iya. Iya. Piye? Resik-resik omah maksudnya? Iya. Iya. Mbok tompo? Gelem? Oh, ibumu gelem. Kowe gelem apa ora? Ora. Kowe kudu gelem, mong ibumu gelem. Kudu manut karo ibu. Piye? Murder hate stealth, murder hate. Aduh, ramudeng aku. Kowe ngomong apa? Oh iya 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 iya. Sopo sing setuju tunjuk tangan. Oh, setuju kabeh. Oh, setuju kabeh ya. Sesok ya, sesok. Piye-piye? Ora, ora piye-piye. Piye? Ora, ora. Kowe arep dadi bojone iki? Ora, ora. Piye? Anakmu khrip mule sik. Kowe jahat lho kowe. Wong anake wis cilik kok. Lah iya. Kowe kuwi. Ya, ya, ya. Ayo. Wes lho, melu dansi, dansi. Dansi, dansi karo Mbak. Dansi karo aku? Iya. Iya. Iya lah, kowe wis ning ngarepan dansi. Nganggo sing iki.